pamirsa khususipun kagem warga masyarakat Dusun Ngerang, Kecamatan Tambak Rama, mugi pinaringan raharja seger kuwarasan tebih ing sambikala. Muga-muga desane maju, murah sandang, murah pangan, gemah ripah lo jinawe. Amin Allahumma. Niki dalam rangka tasyakuran menyambut tahun baru Islam ya Pak ya, suronan kali ngekoli Mbah Ageng Ngerang, muga-muga padha seger waras kabeh. Amin. Ya ing siang niki badhe dipunaturi hiburan sinarengan biduan-biduan dari Ketoprak Siswa Budaya. Yuk Mas dibuka caping gunung ben ora kepanasan. Aku ben diarani galak aku. Sinarengan Siswa Budaya.
tenang, Mbah, tenang. Ya. Segera bisa kok jodoh mateng dulur-dulur warga masyarakat dusun Ngerang. Santi mau kok nyanyi?
kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino catetan sajroning ati datan luntur saya merati
bojone uwong he ha ha Rindu siapa rindu bojone uwong he ha ha Kalau cinta milik orang lain ya percuma saja biarlah diriku sendiri saja panas hujan musim hujan kepanasan pantaskah saja diriku selalu dalam keresahan karo bojone wong lah ya. Halo, Mbak. Nggih, bojo loro, Mbak. Rini, Mbak Rini. Gini, Dok. Bos, lagi, Bos. Awan biru lampu di disco Awan kurumas memikir bojo loro Sing penting aja semakut Bojo sing enom jaluk disayang Sing tuwondur waka ditinggal Sirahmu terapi seturu Andum bekas nomas uga andum waktu Mikir belanjane Dur saiki bingung ati Telung dino mulai rono Telung dino baline kene aduh belae Sing sedino kanggo sapa Sing sedino kanggo liya Sing sedino kanggo Ya masih lanjut Jaran Kepang Wah iki jalukane Jaran Kepang Susinten Bu Rumah Sri Akol Pogading Ya Rumah Sri Akol Pogading ane opo sifatmu saiki wis beda